Makanya suara muadzin itu kita menjawab suara muadzin pas suara speaker. Karena kalau sekarang rusak kabeh, sama dulu tentang kitab fikih misalnya tentang Fathul Wahab, tentang Fathul Muin. Orang itu wajib mendatangi Jumatan sejauh mendengar suara muadzin. Nah, sejauh mendengar suara muadzin. Asumsinya muadzin itu di menara yang tinggi, مع هدوء الصوت, suara itu enggak bising. Berarti kira-kira itu hanya sekitar 500 meter. Ngantos lagi lho, Pak. Mboten nganti kan? Saiki suara nganggo speaker bianter 3 kilo wae. Krungu, wong nek sound sistemnya apik. Apa wong sing krungu 3 kilo wajib Jumatan di tempat situ, wong di situ yang memperdengarkan 3 kilo nyerang daerah lain. Iya ta ora? Sampeyan ora tau mikir ngono to, wong ora tau dadi ahli fikih. Mulane sakniki menara rapati payu, Kang. Dhisik Rasulullah ngutus menara mergo muadzin menek, Kang, kados menara Kudus riyen muadzin menek. Saiki menek mau ngos-ngosan tok tetep ae padha wae untung ngono nganggo apa? Speaker. Saiki gawe menara, speakere dak kok menara, wonge ning isor. Lah, ulama itu mikir sampai ngono, Bang. Ya bulet tenang wis. Ngono kok mbok bantah. Ngono mikire wis tok ngono kok mbok bantah. Kowe mikir remuk. Mikirnya bar dikandani terus mulai mikir. Mau ilmu terlambat kok mikir bantah ulama sing wis mikir lama. Makanya harus ngaji itu serius, ngaji mondok ra khatam ngeten itu. Makanya perdebatan fikih itu pasti seperti itu. Misalnya seorang guru, sementing seorang guru atau kiai itu memahamkan. Dia sudah pakai bahasa yang baik, intonasi yang baik. Apa hakikatnya mesti Anda paham? Kan enggak juga. Mungkin wis bulet mikir tanggal, wedi bayar BPKB sesuk macam-macam, ono wong ngaji wis mbah sembang sumpah ngaji ngono suka. Tapi ketika seorang guru dengan standar yang baik metodologinya disebut mufhim, memberi pemahaman meskipun yang mendengar tidak paham. Atau orang lain tuh paham padahal gurunya buruk karena sudah otaknya sudah baik, omongan keliru ya paham. Wah, itu malah hebat, wong pancen wis pinter. Lah ya makanya jadi perdebatan dalam madzhab Syafi'i ya, perdebatan ulama sampai seperti itu. Dalam khutbah itu yang penting orang 40 dengar atau yang penting adalah khotib memperdengarkan. Paham belum maksudku? Jadi itu beda. Lah, ulama itu mikir sampai ngono, Kang. Ya bulet tenang wis. Ngono kok mbok bantah. Ngono mikire wis tok ngono kok mbok bantah. Kowe mikir remuk. Mikirnya bar dikandani terus mulai mikir. Mau ilmu terlambat kok mikir bantah ulama sing wis mikir lama. Mulane kula seneng nek debat ulama-ulama riyen niku. Lucu-lucu debat. Makanya dulu abahnya Said Muhammad itu Said Alawi itu pertama kali menangi ada mukabbir saut, ada mic, ya mic seperti ini. Ulama-ulama Mekah janggal, ini sah apa ndak Jumatan dikhutbahi mic? Karena syaratnya makmum itu mendengarkan suara khotib. Padahal dengan adanya mic suara khotib itu menjadi lirih. Kan nggak mungkin bengok-bengok sudah ada mic. Berarti yang didengarkan mereka itu suaranya mic, suaranya speaker, bukan suara khotib. Andaikan tanpa mic kan nggak terdengar. Terus mulai kontroversi, sah apa ndak sah? Terus Sayyid Alawi, abahnya Sayyid Muhammad bilang, kalau orang nggak bisa melihat kecuali pakai kacamata, itu akad baiknya sah apa ndak? Karena kalau sah berarti dia yang lihat itu tidak dia, tapi pakai kacamata. Wong kalau kacamata yang dicopot nggak bisa melihat. Oh ya ndak sah. Berarti enak dia jadi orang yang nggak pernah maksiat karena melihat perempuan di mana-mana juga dianggap nggak melihat. Mulane ana santri beling nang ndelok wong wedok jare ndelok kaca. Perkarane gak ndelok wong wedok tapi ndelok gambare wong wedok. Berarti wong kacamataan ora tau maksiat. Tapi cara kula luwih maksiat meneh karena dia kalau marung itu jual belinya nggak sah terus. Berarti makan barang haram terus. Iya tuh. Kalau orang pakai kacamata melihat perempuan tidak dosa, berarti kalau dia jual beli juga tidak sah. Berarti kalau makan haram, jual belinya tidak sah. Terus semenjak itu ulama-ulama Wahabi mulai mentoleransi, ya sudah gitu aja kok repot, sudah anggap nopo sah. Pakai kacamata gitu nopo sah. Dulu awal-awal ada teknologi itu ada perdebatan seperti itu. Mau terus ada perdebatan lagi. Sekarang kesunatan jawab adzan apa jawab suara muadzin? Loh, saya mulai bingung tuh sampai lagi ora tau ngaji. Kalau suara muadzin, sekarang ada masjid modern, terutama kalau Ramadan. Mergo Bilale ya ape mangan, disetel wae radio. Kalau ono muadzine, Kang, radio disetel adzan iku sunatan jawab to ora? Wong gak ono muadzine. Mau rekaman adzan. Nah, ora tau mikir tuh sebenarnya. Ya ono kiai kados teng daerah Sarang biasa, wonten adzan teng masjid nopo-nopo sing radiusnya kan 1 kilo. Ngaji diterusno. Alasannya ini tidak suara muadzin, andai kan tidak pakai speaker kita tidak dengar. Ya dianggapnya tidak dengar, tenang aja macam. Karena sekarang tuh repot kan. Tapi kalau melihat azan tuh kalimat yang sakral, mendengar kalimat sakral misalnya, Saman saya tanya, kesunatannya itu mendengarkan bacaan Quran atau mendengarkan pembaca Quran? Bacaan Quran kan, kamu yakin kan kalau rekaman Quran didengarkan sunat enggak? Sunat, padahal tidak ada yang baca. Karena yang sunat memang mendengarkan bacaan Quran, bukan pembaca, bukan mendengar pembaca Quran. Ulama mikir nganti kono ora pusing. Ngono mikir abot ngono, jebule wong sowan mau njuk pangestune kula pengen buka toko. Waduh. Musibah, musibah. Mikir tenan-tenan, jebule konsumennya mau takok njuk donga perkara buka nopo? Toko ben laris. Nak ra laris nyalahno jare dongane ra mandi. Nak laris jare perkara dekne telaten buka. Aduh, lara kabeh dadi ulama. Mana kalau jak istisqa ora pati gelem. Ngono niku misale udan jare musim wah. Ora udan jare kiai ini ra mandi, bareng udan jare wis musim mergo Desember. Lah niki kiai-kiai teng daerah kula wis pinter, ngejak istisqa kok ora musim udan do gak gelem. Takok kiai sing ahli falak, iki wis musim to urung? Dereng, ampun sakniki istisqa. Yakin kula roh dhewe, kula niku kiai dadi melok melok dil-dile niku dadi kula. Dadi ana kiai sing ahli falak iku. Ampun, ampun sakniki, niki dereng musim. Demen demen isin maksudnya. Wah, kiai saiki sudah pinter kan mesti. Lah dikritik terus ora ono sing nyalami tembak, mesti dikritik tok wis atok diakali ae. Bareng wis diitung musim hujan kira-kira udane Selasa, istisqa Senin. Mandi Kang, rinane udan. Mergo daerah liya sing ra istisqa ya udan juga. Terus wayahe. Lho, nek Nabi beda, Kang. Nabi ku iso ngatur malaikat udan, gak wani Kang malaikat. Nabi ku wong paling diwedeni malaikat sak donya. Jadi ketika Nabi khutbah ana wong desa, "Ya Rasulullah, halakatil amwal," donya rusak gara-gara ana udan ngene-ngene. Nabi tangane diangkat njuk udan, malaikat bagian udan terus bingung kabeh, langsung udan saat itu juga. Sing wani sapa? Nah, malaikat itu karena Nabi ngutus udan, ya udan terus sampai seminggu ora ono instruksi stop. Wah, malaikat terus repot ngadepi malaikat. Wah, akhirnya saya ora rusak perkara kekeringan, tapi rusak mergo sapine untane do katut banjir. Jumat berikutnya, "Ya Rasulullah, halakatil amwal," sakniki rusak malih, tapi ora perkara ora ono banyu, tapi kebanteran banjire. Mau akhirnya Nabi donga meneh, mau didelok tok langit. "Allahumma hawalaina wala alaina," mandek. Makanya Abu Hanifah itu menolak sholat istisqa. Dia bilang ketika Nabi dulu itu tidak istisqa, cukup sambil khutbah beliau donga. Tapi Nabi mandi rasa istisqa, rasa lapangan, rasa macam-macam. Nabi sing so nandingi Nabi sinten? Nah, kita kan akeh-akeh ra mandi ya. Satu ilmiah sithik wae. Iki rong musim yo enteni sabar wis ngono jujur wae. Allah kagungan adat ana musim soef, robi, kharif. Musim piro sekawan iki nek lagi. Iya, sekawan iki. Kharif kula ro Arabe kharif, robi, sita, soef. Robi apa cara kene apa? Ora rendeng ya ora ketiga wae. Semi. Ora Eropa ya, ora mareng ya, mareng. Rabi' labuh, syita musim hujan, soif musim ketiga. Difahami? Terus dadi kiai ku angel. Mulane ulama-ulama saat ini sering berdebat ngoten. Yang penting itu orang 40 mendengar atau khotibnya memperdengarkan. Makanya suara muadzin itu kita menjawab suara muadzin pas suara speaker. Karena kalau sekarang rusak kabeh, sama dulu tentang kitab fikih, misalnya tentang Fathul Wahab, tentang Fathul Mu'in. Orang itu wajib mendatangi Jumatan sejauh mendengar suara muadzin. Nah, sebagai sejauh mendengar suara muadzin. Asumsinya muadzin itu di menara yang tinggi, ma'a hudu'is shauti, suara itu enggak bising. Berarti kira-kira itu hanya sekitar 500 meter. Ngantos sak kilo nggih, Pak? Mboten nganti kan? Saiki suara nganggo speaker bianter 3 kilo wae. Krungu, wong nek sound sistemnya apik. Apa wong sing krungu 3 kilo wajib Jumatan di tempat situ? Wong di situ yang memperdengarkan 3 kilo nyerang daerah lain. Iya ta ora? Sampeyan ora tau mikir ngono to? Ora tau dadi ahli fikih. Mulane sakniki menara rapati payu, Kang. Dhisik Rasulullah ngutus menara mergo muadzin menek, Kang, kados menara Kudus iku riyen muadzin iku menek. Saiki menek mau ngos-ngosan tok tetep ae padha ae wong ngono nganggo apa? Speaker. Saiki gawe menara, speakere dak kok menara, wonge ning isor. Riyen iku beduk kaya menara Kudus dak kok dhuwur, Kang. Muadzine mendhuwur, beduke dituthuk. Saiki gampang, Kang. Speaker ning dhuwur, beduke ning isor dituthuk nganggo mic. Wes tok. Nah, mulane iku al hukmu yaduru ma'illatihi wujudan wa adaman. Hukum iku nak masalah hukum-hukum sosial ngoten berubah sesuai alasane. Si alasan wujud, si alasan ora ono. Perkarane nak nuruti modern nggih. Apa sing dialami zaman Nabi saiki rubah. Rubah sedanten. Mulane nek ngaten iki al hukmu yaduru ma'illatihi wujudan wa adaman. Hukum itu iso rubah. Riyen kesunatan menara mergo dienggo muadzin. Saiki menarane dienggo napa? Dienggo napa? Speaker. Muadzine cukup ning iso. Kula riyen ndelok film-film Fathu Mekah, riyen Bilal wis aja tenan. Pertama adzan teng Mekah niku ora ono menarane. Bilal menek Ka'bah. Mergo anane nggon dhuwur nggih napa? Menek Ka'bah. Lambene dicuwoplok menek terus adzan. Nggih pancen tenan, teng tarikh-tarikh teng kitab nggih sami, sama seperti yang di film-film Ka'bah niku. Mulane wonten tiyang kafir nembe masuk Islam tapi jek sombong. Muni ngene, "Bejo bapakku wis mati. La yaro hadzal ghurab yas'adal Ka'bah." Ora roh gagak ireng ngumbahi Ka'bah. Dadi dia wis Islam tapi uteke jek sombong. Cek bejane bapakku wis mati jare. La yaro hadzal ghurab yas'adul apa? Ka'bah. Ora roh gagak ireng munggah apa? Ka'bah. Kaya apa tersiksane bapakku nak menangi gagak ireng munggah napa? Ka'bah. Utek elek. Wis Islam padahal iku kan. Cuma napa? Uteke cek utek kafir, Mas. Cek sombong ora bane cek. Wong anyaran napa? Ajaran Islam.